Jadi kecape iki nganggo 2 saset bolo ya. Assalamualaikum bolo masih, piye kabar sampean? Moga-moga dene kabar sampean apik, sehat. Tapi nek ana sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa sing ndang moga-moga ndang lunas. Lah iki bolo, awak dhewe ayo masak-masakan sing paling tradisional. Paling tradisional iki apa? Lah iki, masakan paling duweso kelutuk kluweh. Nah, kluweh bolo. Apa dimasak apa kluweh iki? Nek sampean penasaran, iki terus videonya ning Mas Channel. Mas Channel kopias. Lah iki bolo tak dudono bahan-bahane. Ana lombok abang keriting iki wis iki 5 wae. Dadi 5 biji aja. Terus ana bawang putih, bawang merah, merica. Terus iki apa iki? Kemiri. Nganggo kemiri, terus jahe. Jahene 1 ruas ibu jari wae. Terus engko dikek iki ya ayo aja diulek tapi engko diplungno ngono wae. Iki ana lombok rawit. Terus pelengkape ana kecap, ana santen bubuk, terus iki ana pre, terus iki engko lakone iki bolo. Ndoke bolo, ndoke iki aja lali. Terus sakjane iki apa dimasak apa to? Lah. Kluweh iki bolo, ayo dimasak dilapis. Dadi lapis kluweh. Gak cuma daging tok sing kena dilapis bolo ya. Ocaki bolo lho. Kluwehe diocaki sik. Dadi nek ngoncaki kluweh ku ngene wae, gampang. Soale kluweh ana dadake, dadi gak usah dicekel cegemek nganggo tangan ngono gak usah. Wis cukupne telenan ngene, kluweh iki. Nah, ngene. Saiki kluweh iki wis wenah wis ngene wae. Terus nek wis bar ngene, terus dipotong dadi loro ngene. Terus ngenekno. Dipotong kipas bolo. Nek wis langsung diplungno ning kene banyunan kene bolo ya, Nduk. Banyu. Dibentuk kipas ngene bolo. Terus parone ya iya. Bentuk kipas. Terus dipelungno ning wajan sak banyune iki. Iya. Terus arek siji bolo timisan. Oke. Ini bolo pelung. Iya. Nah, iki kluweh wis bar. Langsung ae ayo ngerumat bumbune bolo. Iki uyah. Uyahe saithik wae, ya. Lah saithik wae. Kanggo apa? Kanggo ngulek bumbune mentahan iki gen genah nek diulek, gen gak alot, gen gamoh. Langsung ngene ae. Lek bener-bener lembut iki kudune bolon. Loh. Lembut bumbune, langsung dipirit, terus langsung nganggo tangan wae bolo. Soalnya apa gawe lapis ku nganggo tangan mesti. Ngene bolo, langsung diklewekno ning kene. Terus iki dikek banyu saithik wae, diresiki. Terus disorno rene bolo. Wis mang dikek apa bumbune diplungno kene terus kecape diplungno. Dikek kecap siji sik ae bolo.
mendak klegiken. Terus batange pre. Batang pre bolo ya. Langsung aja dirajang ning dhuwure ngene. Dirajang ning dhuwure ngene. Terus tambahin uyah. Uyah. Sithik wae, soalnya masuk uyahe. Terus diekeki penyedap. Wis. Mari ngono, langsung bolo tuh. Langsung diulet neh ngene. Diulet neh. Diulet-ulet. Dicampur-campur. Iki kayaknya kurang ireng, kurang coklat. Jadi tambah kecap neh bolo ya. Tambah kecap neh. Jadi kecape iki nganggo 2 saset bolo ya. Nganggo 2 saset kecap. Langsung diucel-ucel neh bolo. Ucel-ucel. Terus nek bar diucel-ucel langsung aja diicipi sik bolo ya. Diicipi sik. Kurang asin ternyata. Wis. Ditambah uyahe bolo. Saithik wae uyahe, soalnya iki rada godhog. Wis, nek wis bar ngono, ndoke bolo langsung aja dikeprukno. Diplokno ngene. Terus diulet-ulet. Dadi ndoke siji wae. Ndoke iki bolo nek ngeplungno iku sampean bar dicipi ya. Engko nek ora bar dicipi sampean ndak muta-muta nek pas ngicipi wis ana ndoke. Soale amis. Terus bar ngono langsung wae disori banyu bolo. Bar sori banyu langsung wae ditumpangno ning pawon sing mulak-mulak. Tumpangno kaya ngene. Nah iki bolo menyake, diekeki minyak bolo ya wis saithik wae. Terus diudek-udek, dinteni umep, gen medhuk, banyune gen sat bolo. Mulai aku mulai sapi no. Ya, Mbak. Nah, iki bolo karo diudek-udek. Nek wis umep bolo, langsung wae lomboke diplungno. Terus diudek-udek. Lah ini bolo pokokan karo diudek-udek ini gen gak gosong. Iki kan lagi musim kluweh ya bolo. Jadi sampeyan ana sayur kluweh ning omah. Toh nek Tegale sampeyan ana kluweh lagi musim. Sampeyan kentekan ide apa dimasak apa ya wis dimasak ngene iki kena bolo, dilapis kena. Ini bolo diudek-udek terus didelok. Oi. Ternyata wis gembuk. Nek wis gembuk wis medhuk ngene. Langsung aja bolo. Sorry santen bubuk. Santen bubuk disorno. Terus diudek-udek. Ini bolo. Terus dikan selok sampai tanek. Santennya gen nyampur. Bolo. Wis. Ambune gandane segering ini bolo. Iki santannya nyampur, iki tandanya semateng bolo, langsung aja dintas.
langsung pintas. Langsung aja diwur-wuri godhong bawang prelang. Sip. Lapis kluweh cap goblos wis dadi bolo, langsung aja dieksekusi. Timbul sego. Secukupnya saja segone. Wakeh ra apa-apa. Nganggo lapise bolong. Lombok ya aja lali. Kan tambah gojos gobios. Wis kula langsung ayo dieksekusi. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, penasaran kan rasanya kayak apa? Mantap tenan bolong. Apik kan? Benar-benar enak tenan. Enak bolong. Jamon isek panas soalnya. Bener-bener enak tenan bolong. Rasanya itu benar-benar unik bang, unik pokoknya matur nuwun kanggo bola-bolane Mas. Jangan ngikuti video ini mulai awal sampai akhir. Tetep aja lupa like, komen, share, subscribe. Kenapa? Gen video Mas channel ini luwih berkembang nih. Tetap sehat, tetap semangat, tetap pantangin terus nih Mas channel. Saya menyajikan resep-resep duwe sop luduk Mas channel. Gobios.